Ayo tadi kumpul lo sedulur di sini sejati. Nek pengen roh sejati ini aku. Mulai temu wonten bukaan, bukaan itu intinya balik akan kumpul lah. Nes mbok jalu ane awak itu yo, apa sumpah aku pilih nih jalu. Pacet dilarang. Nih. Mulane pisan malih kula matur nek badhe meditasi napa semedi napa manembah nek wong Jawa tetep nganggo kembang. Kenapa kembang niku wangine alami ora gaweane wong. Monggo tata carane nganggo kembang napa monggo. Nyaten SS nggih kedah kandil gading. Kandil gading. Mergo nggih kedah sing gadingi sak lawase nggih. Kedah kandil kumandil. Dadi siji. Nah, sing paguyuban lintu-lintu monggo. Mbok menawi wahyu ini ngoten wis ora perlu rebut bener nah, kelebihane wong Jawa pak kelebihane wong Jawa iku apike ora ana wong rebut bener tentang keturunan monggo paguyuban penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Jawa niku kuwatah. Ora mau SS tok ana IS ana Sabda Dharma, ana Dharma Bakti, ana rasa sejati, ana awal macam-macam kasampurnan awal lahir manunggal kapribadian wala kuwatah. Nek mboten lepat nek dereng rubah kasih langkung kali habis Jawa tok dereng sing teng Sumatera, dereng Kalimantan, dereng itu. Nah, api wong Indonesia iku ora ana rebut bener. Kapan sing rebut bener ya wong kajaba. Mulane anggar ora padha mbek dekne diwada. Wis gak perlu ngrebut ya wis ben sklakon. Wektumu wis entek, nah mulai. Iki ditumbuhmu. Aku tak nata negaraku dhewe. Negaraku ya tak tata dhewe. Kowe nata negaramu kono. Ya negara njaba, ya negara jero. Nggih. Tegese lak wonten to rumiyin enten rumiyin nata negara. Tapi kathah sing disane Pak No, No Soekarno, To Soeharto. Mboten niku. Noto negara niku nggih. Nggih negara lair nggih negara mati. Mongso wis urip merdeka kok cek diatur wong. Iki wis wayahe satriya piningit metu saka hukuman wis luar mulai satu sura niku pratandha nggih kula mboten kok kemlidik wonten iki wonten sing ngandani sing dawuh. Awak dhewe dienge wenehi ngerti. Apa-apa ora ndek kekuasaan apa.
sing penting keluargamu ben selamat iki tandane. Keluargamu ono warga paguyuban ku ono sing diampiri iki. Tapi nek bar iki mesti oleh bonus. Wis mbok bonus e. Pun mboten sah diomong. Niku bab prahono. Iki nggih tanda-tanda, Pak. Nggih, kula berusaha terus pundi carane warga niku selamat. Ya warga pribadi, ya warga paguyuban, syukur-syukur warga penghayat sedoyo. Monggo niki mumpung tasik wonten wekdal. Niki tasik wonten usulan napa mboten? Babagan sedulur gaib bapa nyuwun dijelasaken soal sedulur ingkang kerawatan kalih mboten kerawatan niku pripun bapa? Nggih matur nuwun. Yen niku lagi pun sering dibahas to. Tapi winginane jenengan mboten mboten derek nggih dugi-dugi nggih. Sedulur gaib lompon ngarang. Sedulur gaib iku sedulur yang sangat pribadi. Kangge napa nggih kangge mlampah teng alam gaib tumuju teng pundi nah, ajaran ketuhanan nggih kanggo marek Gusti Allah mendekati Tuhan. Tuhan itu sifatnya gaib, sifatnya suci. Nek awak dhewe nganggo cara lahir, cara gelar ya ora pepethuk dalane. Mergo ora ana sing didhukno, ora ana sing nuntun. Nah, awak dhewe wis semboyan takok sedulur sejati njaluk nuntun dituhno dalane. Nah, enten tanda-tandane temriku. Enten nah niku mboten kula jawab teng mriki nggih, teng lek mboten nggih. Mangke nek ampun rampung mantun penghayatan saged diomong bareng sing penting mboten direkam. Nggih. Mungkin mula sare ini niku mau sombong pamer mboten bareng kita belajar sareng sareng nggih. Nah sedulur kerawatan lan sedulur sing ora kerawatan nggih. Nah, sing krawatan ya sing wis diakoni. Lah sing ora krawatan ateges sing urung tau diopeni. Lah nek awake sinau niku kan mung diopeni niki dirawat tiap dino kelahiran tetep. Nggih. Dino dadi sasi, sasi dadi taun. Nek wong Jawa ya dino niku kan 35 akeh nggih. Mereka itu ping lima. Tiap 35 dino 36 nya anda ngumpul no. Nah, sarasean pribadi anut tatarane diwi-diwi. Nek dereng warga nggih dereng ngertos apa iki sing diomong. 35 35 dino sepisan kumpulan pribadi antara sedulur sejati lan raga sejati tempun diarai nek urung warga ya urung ngerti nggih tanglet niku ingkang saged kula nggih ampun napa kasih nika sing teng jawi-jawi niki tasik wonten bekal ana sing takok kaliyan nggih sampun nggih dene sampun cekap kula kendeli sak menten rumiyin mugi-mugi sanes wekdal saged pepanggihan malih kita tetep berupaya
sesanti sepisan merdeka tetep merdeka selaminya. Suro Sudiro saya ingkang raso presto tekaping olah dharma stuti cek ketitik olo ketoro sopokan bibiti olo ing kono wahyune sirno sirno larut topas tapis tanpo seso sesanti rahayu lahir batin rahayu sakun tumati nuwun kawula nuwun rahayu rahayu, rahayu.